mangkono. Janji ora ilang tak kedhepake tanganku ndarat ner bathuk murah sigar mrapat tak guloni batangmu. Apa rumangsamu aku wedi karo kowe? Legandang dening aku. Ing kene dalan patimu. Hei Janaka, aja nger, aja nger. Anggere Narada metu iku kudune iso ngrampungke perkara. Anggere wis kari rampunge kowe metu kaya polisi India kowe. Bakal apa? Dirampungi. Iki geger iki antara Ndara Janaka karo kuwi sanggene arep padu iki. Janji kowe dadi dewa ora iso ngrampungi aja takon dosa. Tak suntik kowe engko. Aku lek suntik mah aku pelae aku. Aku ya gelem Bagong nun mundura pukul Narada kados pundi yen kowe tega mentala karo bocah iki padha karo kena ndak arani suduk gunting tatu loro bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas pisan apa to sebabe kaya mangkono yektine iki wiji sing ndok tandur marang Bathari Dresanala sing wis lair umur 7 sasi banjur dibuang ana madyaning kawah candra dimuka dening Bathari Durga banjur ndak slametake gandeng bocah iki dumadi saka wisa-wisaning geni mula ndak paringi pusaka nama Bambang Wisanggeni ya anakmu Janaka. Goleki ana parigawe apa iki barisan mburi saka negara Tunggul Malaya nampa perintah saka Wang Bathari Durga supaya nglunasi nyawamu merga sing dadi klilip pungguing netra satru mungging cangklakan pepalang kasembadane Ratu Gustiku kowe. Aku ora duwe perkara kelawan Ratu Gustimu. Mbok ora idep cekak cukupe aku bakal nampa ganjaran sing gedhe lamun to bisa nugel gulumu. Dalah wanteramiji dumateng ingkang abdi kula pun yaksa dahuru kalilan cumadung dawuh Ibu Bathari Durga. Yaksa dahuru wonten dawuh Ripalungguhan iki saya mesake kahanane ya kuwi momongamu Prabu Dewa Serani Merga nganti Ripalungguhan iki isih tinampik katresnane dening ya kuwi Bathari Dresanala Nadyanto Dresanala wis mapan ning Tunggul Malaya kene. Dene ingkang dadi underaning perkara Dresanala durung gelem lemadi kelawan Dewa Serani. Merga ingkang gumana musik telenging batine si Dresanala ora ana liya kejaba panengah Pandhawa si Arjuna marma kang mangkono yaksa dahuru. Ripalungguhan iki aja wedi kangelan. Kantinen Prawadya Bala sawetara goleki sing jenenge Janaka lamun to ketemu Arjuna Patenana patine Janaka dadi srana muluse gegayuhane si Dewa Serani anggene bakal saresmi kelawan ya kuwi Bathari Dresanala. Kawula ninggih sendika ngestakaken dawuh lajeng keparingipun bidhal benjang menapa nadyang sambung bercolok lintang rambatan pundak. Ripalungguhan iki kowe budhal Nadyanto wancine barat riris kowe kudu bisa mateni sing jenenge Janaka. Nyuwun tambahing pangestu.
ireng anggawang langite peteng yen Rinasa kaya melu bela sungkawa mring panandhange satriya panengah Pandhawa nenggih Raden Arjuna ngalumpruk datan darbe karekat kaya linala sanata bebayune kaperbawan duh kitaning galing kang kapegatake kelawan katresnane nenggih ingkang garwa Sang Batari Dresanala sanadyan repat Panakawan Kilurah Semar Gareng Petruk miwah Bagong tansah sumpang lipur mring bendara parandene tang bangkit ambirat Sang Arjuna ingkang nedheng nandhang karuna rontang-ranting busanane
kumaliang lotoking katyuping angin aduh paran ningkang puruk kipun megegek ugek sadulita melae Dara Arjuna nun sewu kula mboten maido dumateng awrating panandhang aboting lelampahan ning kalilan kula Semar nderek matur ingkang nami katresnan katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titahipun ingkang awujud uruping jiwa luhur menapa ta sebabipun manungsa kepinaringan rasa tresna supados titah ing antawisipun jalu lan pawestri saged gesang bebrayan linambaran sucining bebuden supados saged dados lantaran tumangkare menungsa ing jagat raya nenggih lairipun jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah kejawi saking menika katresnan dipun paringaken dumateng titah ing pangajab supados sedaya tumindak lan pakartine menungsa tansah linambaran rasa tresna boten namung katresnane lanang lan wadon nanging katresnanipun manungsa kaliyan sesamining gesang welas asih rasa trenyuh guyub rukun samat sinamadan gotong royong niku sejatine woing katresnan dados menawi tiyang saged bebles anggenipun anggagapi lan pinter ngetrapaken mungguing tumindak jagat menika wontenipun namung ayem tentrem bagya mulya merga keserambah dening rasa tresna lan malihipun Gus nun sewu katresnan menika kanugrahan saking Gusti ingkang kula lan panjenengan boten saged nampik lan milih sarta katresnan menika boten saged dipun peksa awit rasa tresna menika sipatipun suci mila katresnan menawi kangge dolanan katresnan kangge lemeran katresnan kok kangge sembranan niku mangke saged mbebayani lan bilaheni tumrap menungsa sing uripe mung dolanan rasa tresna caritane satriya linuwing kang marti mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti ayuning kaayun Kakang Badranaya remuk-rempu kang dadi rasaku ing ngatasi lagi endah-endahe pepasian kelawan garwaku ing lagi mbobot ya kuwi Bathari Dresanala nanging keparengi Kanjeng Rama Bathara Brahma kudu pinisahake aku kepingin nekseni lan ndongaake lairing jabang bayi gendong sarta angudan ambebisik talingane mawa sucine sabda saka Gusti ingkang nyipta jagat nanging nyatane ripalungguhan iki gagar wigar yen sampeyan pancen tresna kaliyan ingkang garwa sampeyan asih kaliyan anakmu nadyanto adoh papane sampeyan ora bisa ketemu ning yen mangsura nganggo donga puji dikir kidung suci mantra rahayu kula percaya
niku mangke bakal dadi payung tumrape ingkang garwa lan ingkang putra supados dados satriya ingkang sembaga wirukama Gus. Lakmara sangaradana isma mira kamanungsan kasrepan tingkae ing mungsa miran koko kabang wor-worahan tengaraning jurit kong maguru bangsa teteka yobu tulo korban cerita turang gesti perkata ingkang tuwaja layu cepet ana satria bagus kamung dingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe ngaku sapa jeneng lan saka ngendi Gus pambuh marang aku Satya Madukara jeneng Raden Arjuna ya Janaka. Wah, kowe sing tak goleki ana parigawe apa? Iki barisan mburi saka negara Tunggul Malaya. Nampa perintah saka Wang Bathari Durga supaya nglunasi nyawamu merga sing dadi klilip pungguing netra satur mungging cangklakan. Pepalang kasembadane Ratu Gustiku kowe. Aku ora duwe perkara kelawan Ratu Gustimu. Mbok ra idep cekak cukupe. Aku bakal nampa ganjaran sing gedhe lamun to bisa nugel gulumu.
Rodo mentat lir kinetat Dukaya inepe Dojo bang mawingo-wingo wengis Netra kocak ngundar handir Cetane kowe teka kene nemoni Janaka mung butuh waton Sulaya apa kamu? Ya, yen pancen wis gembleng lan kenceng kang dadi tekadmu ibarate kowe sing dodol aku sing tuku pira regane tak bayar kenceng ora utang ora semoyo bagus janji ra prayitna lair batin tangaku ndar mergi adamu ran jepat ki gamu nglayang nyawamu tak kuroni batangmu
Waduh, mundur. Ah. Oh. Kat. Wedian. Ah. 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 Oh. Oh. Weh. Ah. Weh. Whoa. Ah. Ah. Hey. Weh. Ojo minggat. Oh. Ah. Oh. Ah. Wah. Ah. Ayo. Wah. Ah. Ah. Eh. Ah. Ah. Hey. Ah. Ah. Wet. Lo ah. Wet. Hei, mundur. Wow. Hey. Oh. Ay. Ah. Ah. Wah. Sopo iki? Tambuh marang aku Petruk kantong bolong. Sawo kowe? Komandang Garbo. Praminggat hilang nyawamu. Ayo maju. Menang karo Petruk sembah hidri-hidran. Hah? Wedian bendeles. Ho! Hah? Awas! Ho! Wah! Hah? Hei! Ho! Hot! Ho! Hai! Awas! Wah! Wah! Hot! Ah! Oh! Ah! Ah! Wah! Oh! Hi!
Ah! Oh! Oh! Yo! Ah! Oh! Ah! Oh! Oh! Ah! Oh! Ah! Stop! Wah! Oh! Ah! Sopo iki? Preman popongan. Wagong aku. Alias glondor. Ayo, dengo sing dadi kondo. Aku pon kowe sing dadi pakan gagak batange. Hilang nyawamu, ayo. Kelakon mati dening aku, mati sumetneh. Ayo. Opo? Awas. Ho. Ho. Candak, awas. Ngendel ke. Wah. Wani tenan kowe. Wani. Kendel tenan, kendel. Yen nganti mati tenan piye? Mati mbok wis timbangane ning omah ya dioyak-oyak kredit. Ayo maju. Ha? Heh? Wong apa? Wah. Dedaya tenan kowe. Aku kok arang keranjang tatumu. Ah. Oh. Hai. Wah. Hop. Kali. Hop. Kali. Wah, kongkling ampuh men kongkling. Kowe iso pusaka kok kon bali kok iso bali nalare piye? Kowe minggir nek kono ora panyekno kena pusaka Kunantraca bala kowe. Ho. Bali. Guru. Guru. Aku meguru karo kowe men iso ngendhaleni pusaka kaya kowe, Guru. Guruku digugulan dijak turu. Wedhus ora sida. Guru, maaf, guru, maaf. Guru. Kaya gojekan kaya ngene murid kaya ora sudi. Maafkan aku, Guru. Aku kepengin ngendhaleni gaman kaya kowe iki carane piye, Guru? Jer Basuki mawa biya. Kelakone Panjaka kudu mawa hop.
Bali. Iso kaya ngono carane piye? Jer Basuki mawa beya klakone Panjanga kudu mawa pangorbanan. Maknane ngelmu ngiri larang regane, tataane nyawa. Waton kowe gelem ngetokke dhuwit 100 tak ajari kaya ngene iki. Upama 50 no piye? 50. Gelem 100 ra gelem 100. Wis ra masalah. Ya. Iki asli ora iki? Asli duit terbaru sing asli gowedi ngene iki. Wis ngene-ngene. Ajari guru. Ya, ngene, guri ngene. Nyop. Sing sepisanan ngedruk bumi ping 3. Bar kuwi maca rapal utawa mantra. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Bali. Grengone aku iso. Ndur. Ping 3 wae. Senengane kaya 3 ya ana karepe, kelahiran, kemantenan, kematian. Siap, Guru. Maca rapal. Bapa lunga tapa, Terus simbok ditengi wong. Iya. Semil kleru. sing kleru iki lambemu kuwi ora. Bapa lunga tapa simbok meteng tuwa sing lair dadi satriya utama ora. Rapal iso kleru lho. Siap, Guru. Bapa lunga gedruk bumi sik. Oh iya, Ding. Bapa lunga tapa, Simbok meteng tuwa. simbok meteng tuwa, Sok yen lair sok yen lair dadi swatama, satriya utama. sabda utama, Satriya utama nyuk. satria utama nyuk. Ora nggih nyuk. Baleni. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satria utama. Halo. Hop! Berhenti. Bali. Oke. Oke, baby. Aja gleleng sik ora. Lagi iso baleni pisan wis gleleng ora. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satria utama. Wow! Bali. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satria utama. Hop! Agak ke depan. Oke. Ke depan lagi. Oke, baby. Turun ke bawah. Iya, nyampluk gareng. Bangka, kene dhuwitku 100 garene. Nggur ngelmu ngene larang regane. Kowe entuk-entukamu. Angger komersil ngelmu kok nggih apa ki ngoyak materi entuk-entukamu kaya ngono kuwi. Iblis lanat muksa. Wapure kaya ngene muksa ora.
Sata Pandhawa Tata Gati Wisaya Indri. Dieng-dieng lunga pasar dieng
Kakang Badranaya. Pripun Den? Sak mundure Wadyabala saka Tunggul Malaya. Lah kok dadi iki ana nom-noman. Durung sepira umure parandene malang kadhak kaya ora ngerti tata krama ana ngarepku. Mang dangu kemawon napa bocah niki enten gandeng cenenge kalian para buta kala wau? Nggih. Teja-teja Sulaksana, tejane wong kang anyar katon. Ngarep endi kang siredya, mburi endi kang pinangka tigas kawuryan sapa sinambating wewangi. Kowe iki omong apa? Teja-teja Sulaksana, tejane wong anyar katon, ngarep endi kang sinedya, mburi endi kang pinangka tigas kawuryan sapa sinambating wewangi. Aku radong sik nduk ucapake mau apa? Sampeyan jenenge sapa? Lah ngono malah jelas. Jaman kaya ngene ngangge teja-teja. Sapa sing doang ngono kuwi? Tegese kowe mengoyak basa sing endah ning sing bisa nikmati ya awakmu dhewe. Yen sing nikmati mung awakmu dhewe, mongko wong liya ora bisa ngrasake nikmat, tegese kowe nyiksa diri. Onane kowe ngene jenenge. Lambene elek iki. Iki mesti anake wong koclok iki. Pake mesti gendeng, nggih Dan nggih. Iya nemen mesti. Lah iya gendeng iki pake iki. Kowe takon karo aku bocah kleyang kabur kanginan kandang langit kemul mega. Ora dadah, ora pernah, ora duwe omah. Jenengku Bambang Wisanggeni. Wah, lemetet kaya ngono ora. Sinten naminipun? Aku Bambang Wisanggeni. Wong bagus kowe sapa? Pambuh marang aku jenengku Janaka. Janaka. Ing atase piyayi gantenge kaya ngono kok ditutne kewan papat. Endi? Kuwi papat ki ngarep dhewe ireng gek elek kuwi. Pancen bener kepara nyata sing papat ki pancen bangsane satu. Ya, bangsane kewan. Sing arep dhewe jenenge Bulu Semar. Sing kuru mecece jenenge tikus gareng. Sing gedhe dhuwur ki jenenge Petruk. Aku ki Sandi Midonayoan. Sapa to Bang iki? Sandi Midonayoan ki lho. Apa kuwi? Lho sengsara membawa nikmat kan lho. Ora nek sing eruh ora. Samsul Bakri. Alah saya neh ora ngerti. Kae lho sing kae lho Siti Nurbaya kae. Ora nek sing ngerti. Yen jaman saiki iki ya sing artis era-era saiki kae. Kae sing dadi pemain AADC kae, sing dadi Rangga kae lho. Kae gedhe dhuwur, piyayine ganteng ngono kuwi. Ngono kuwi pas lek saiki ngono kuwi mbanyel bangsa lawas ngene ora nek sing ngerti ora. Mosok to? Iya ora ngerti. Aku Semar. Oh, Semar. Iya. Sing kuru, aku Gareng. Sing dhuwur, Petruk. Muri dhewe, Bagong. Bagong. Melu cilik to? Melu no diselarasne karo kuwi ya. Ya selungguh sing apik. Iya. Ora. Sudah meneng sik. Kowe arep ngopo? Aku goleki bapakku. Bapakmu ana ngendi? Lho, yen aku ngerti bapakku mapane ana ngendi ora tak goleki. Mergo aku ora ngerti mula tak goleki. Bapakmu jenenge sapa? Aku lali. Kowe wae ora ngerti, kowe dhewe lali apa meneh aku. Mula kowe iki nitik saka
Perbawamu kuwi duwe kekuatan sing gedhe, duwe pangaribawa sing luhur. Kowe mesti satriya sing pinter. Tudono pakku jenenge sapa? Yen aku ora bisa nuduhke. Yen ora bisa nuduhke sing gedhe pangapuramu. Aku tegel tega mentala ngajar karo kowe. Gunjing langit kelap-kelap katon. Ler kincanging alis risang maweh andrum. Bagak ugak sadulita meme. Ndara wisanggeni, wisanggeni. Sampeyan bejo lho niki wau. Ndara kula niki wau Ndara Janaka iki lagi susah, lagi sedih, lagi gempung rasane, parandene malah manggura godho. Niki wau mboten bramanti, mboten nesu kalih sampeyan niku sampeyan wis bejo. Aku ki takon kok ning sampeyan ngancam ngono kuwi ngoten kok. Malah ripalungguhan iki ngeten mawon. Yen pancen sampeyan ora ngerti utawa lali bapak sampeyan niku sinten, mang bali sik. Mang cetake, mang genahke, syukur yen mang tulis men cetha bapak sampeyan niku jenenge sapa. Jenenge ora ngerti takon karo wong liya. Kuwi wong tuwa nyapa kok mesti ngono ngapa to kuwi? Niku jenenge pancen ya lagake kaya ngono kuwi. Sapa ki mau? Kula Gareng. Sampeyan Bambang Wisanggeni to? Heeh. Ngerti kowe Pakmu? Ora ngerti. Gandeng kula mboten ngerti ngeten mawon. Gandeng kula menika ing antarane anake Semar niku pirangane bocah sing kula menika mboten dadi anak. Upama sampeyan tak pek anak dadi anake Gareng ngoten pripun? Mangke kula tambahi jeneng sampeyan Bambang Wisanggeni Gareng Saputra. Oh, BW terus bar kuwi gak GS. Iya. Pripun? Ampun kuwatir dadi anake Gareng kok penak. Ngomangan aku melu sampean. Lho. Engko omah aku ya nunut sampean ngoten niku. Lek sampean bisa mulyake karo wong tuwa, oh, cadangane sampean swarga. Mergo sampean bisa netepi tembung putra. Put niku ngentas troke neraka. Dadi anak sing bisa ngentas marang panandange wong tuwa. Pripun? Moh. Begelem. Mama. Siti ae kok. Anak Siti karepmu piye? Gelem ora? Ora gelem. Ora gelem ya wis. Padha utuhe kok. Jenengan mau sinten, Gus? Bambang Wisanggeni kok tukang takoni piye to pintet? Bu, malah iso nembang barang. Ngeten mawon, pun kula sukarela mangke mbantu kalih sampeyan goleki Pak sampeyan, gitu. Mangke kula sing ngetutke sampeyan nganti paribasan donya diubengi ping 7 kula siap. Nggih. Mengko yen ana ngeliye sampeyan engko mlebu ning warung, ampun kuwatir. Engko bar mangan engko mesti sampeyan. Siji. Loro. Siji. Janaka. Loro. Permadi. Telu. Sarmadi. Apa? Udu kuwi ra melu ding kuwi biasane dadi Semar kuwi malahan. Sapa? Anaga. Meh maha bau. Sapa neh? Bau mulut. Sapa? Mulutan terus bakda mulut, Jumadil awal, Jumadil akhir. Kowe guyon karo aku, kowe trelekan karo aku. Ngerti ra iki jenenge mustaka. Mustaka iki ngene sarape iki jutaan ning kene kok tutuke rumangsamu piye? Wong pakku lho, ora tau nutuki kowe melu nutuk. Padha lanange nutuk-nutuke mbok sinden kuwi ditutuk. Sinden ki apa? Ora ngerti ya kowe ya? Urung. Ya wis rasa tak omongi iso lek ngerti dhewe, ya. Wes aku tak mulih sik. Ora. Sing kok sebutne mau, daramu jenis apa? Komplit. Aja kemlah-kemlah lalu ngau. Ndara Arjuna. Nah, iki lho. Iki lho sing lambemu lho. Kuwi bapakku kuwi.
Siapa? Sing sebone iki mau lho. Ndara Arjuna lho. Ora mungkin Ndara Arjuna duwe anak kaya kowe gali to kowe. Ora mungkin Ndara Arjuna piye alus, lembah manah, lek mlakuke tindake sang pegek. Ngono lho. Mandhap saking gunung kembar. Ngono kuwi to. Ora tak tambah dhewe iki mau ora. Wis ya. Kuwi bapakku kuwi. Sing ngendi? Kuwi mau lho. Sing kok sebut mau Arjuna kuwi bapakku. Masa sih? Iya. Abahmu lho. Abahe petene kate. Dadi kuwi anake Arjuna. Ibumu sapa? Ibu Pertiwi. Kak aku lek ngono tak bledel kowe ora. Aku ora seneng kaya ngene. Tak tinggal. Aja. Aku seneng karo kowe. Kowe ngramong apa-apa nyawang kowe meneng ngene aku dungguyu. Lambemu padake dagelan apa piye? Tenan aku nyawang kowe weteng kowe marai kaku. Solek lunga ngetan aku tak mampir ning omahmu nyegat mahmu ya. Aja. Kemedi ngomongane apa-apa ning nggenku ora. Senengane ora. Wes. Hop. Bagong. Ede. Daramu Arjuna kon rene. Lah sampean ra cetha buwe sapa nek jelas ibuke sapa omahe ngendi. Engko aku tak kandha. Lah ana apes sing omahku ya aku kandha karo Ndara Janaka. Nuwun sewu Gus, Ndara Janaka. Terus Janaka kok kene terus nyauri, "Apa Bagong? Niki anten lare sing jenenge Wisanggeni." Iya Bagong. Semare barang ana. Oh ya. Ana apa Bagong? Heneng apa? Iki lho Pak, ana sing aku anake Ndara Janaka. Mosok ngaku anakku apa iya Kakang Semar? Nggih. Gang piye lakone kaya ngene Gong. Lah iya to Pak, aku yang gumun aku. Kok ya nono wae. Begegek uga Gong. Suwi-suwi aku semaput dapuk telu aku. Lucu banget iki. Oh, kekrek ora. Karene. Ya. Sake aku karo kira mesake, ora bakal aku nuruti karepmu ngono kuwi tenan. Iki resikoku gedhe, ngadem Ndara Janaka lek nganti kono kuwi gerak penggali nesu, engko mesti diantem sak kanyange. Yen ana laramu sing nambani aku. Lek mati, engko sing nguripke aku, apa iso? Iso. Buktine piye? Wis to, yen ana patimu aja nganti kowe semlalang kuwatir. Aku bakal nyuwun marang korbane Hyang Agung supaya kowe ngrengku Gusti e. Bapak. Terus opo Bagong? Goleki lho. Sopo Bagong? Wasion Ganiun. Oh. Ngopo? Jare anakmu, jare anake jenenge Arjuna. Arjuna lek sampean to, sampean lek Juna to. Heeh. Kuwi anake sing demeng to. Ora. Apa goleki aku? Aku. Kowe jare ngaku anake Arjuna. Iya. Wisanggeni anake Rama Arjuna jarine Bagong, jenengmu ki akeh. Jenenge yen akeh ngene jare Bagong, men yen duwe perkara angel digoleki polisi jare. Aja tambah-tambahi. Masem ora sodok blosar ora. Iki wong gampang nesu ora, cengkiling. Senengane neka-neka. Lho Gus, ngaku anakmu. Yen pancen anake Janaka, ibumu sapa? Aku ora ngerti. Agyat risang kapirangu rinangkul kinempit-empit dosang reknaning bawana isang geni cetha lamun anggonmu teka nang ngarepe Janaka mung butuh gawe kiduh lan kisruh sarta ribeting rasaning atiku. Kowe wong ngawur gawar gawe-gawe tumrap lelakon iki. Mula kang mangkono
janji ora ilang tak kedhepake tanganku ndarat ner bathuk murah sigar merapat tak guroni batangmu. Apa rumangsamu aku wedi karo kowe? Legandang dening aku. Ing kene dalan patimu. Hei Janaka, aja nger, aja nger. Iki anggere Narada metu iku kudune iso ngrampungke perkara. Anggere wis kari rampunge kowe metu kaya polisi India kuwi. Bakal apa? Dirampungi. Iki geger iki antara Ndara Janaka karo Wisanggeni arep padu iki. Janji kowe dadi dewa ora iso ngrampungi aja takon dosa. Tak sontek kowe. Aku lek sontek mah aku pelae aku. Tapi aku ya gelem Bagong nun mundura pukul Narada kados pundi. Yen kowe tega mentala karo bocah iki padha karo kena ndak arani suduk gunting tatu loro. Bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas pisan. Apa to sebabe kaya manggono? Yektine iki wiji sing ndok tandur marang Bathari Dresanala sing wis lair umur 7 sasi. Banjur dibuang ana madyaning kawah candra dimuka dening Bathari Durga banjur ndak slametake gandeng bocah iki dumadi saka wisa-wisaning geni mula ndak paringi pusaka nama Bambang Wisanggeni iki anakmu Janaka. Sembahku katur Rama. Iya, anakku bocah bagus Wisanggeni wis ndak tampa. Sing gedhe pangapuramu. Aku wong tuwa sing ora patut dipundi-pundi tinuwata lan tinuwi-tuwi. Nganti kowe temeka ana ing kene iki mergo klerune bapakmu. Aku sing kleru Rama, aku sing kleru. Wis rasa rebutan lumput, saiki ngene wae. Banjur becike bocah iki bakal kula kanthi sowan sungkem wonten ngarsanipun ibunipun. Yen kowe goleki ibune si Wisanggeni ana Kahyangan Argadana ora bakal ketemu. Sebabipun menapa pukulun? Karana nalika Dresanala babaran semaput ora eling Purwadaksina karo Ratu Tunggal Malaya Dewasrani diboyong dibradat. Ripalungguhan iki mapan ana ing negara Tunggal Malaya. Setan alas.